Pembalap guys. Mas numpang ya. Oke. Ini baru adrenalin pertama ya Mas ya. Adrenalin pertama. Wah. Kini diki bos. Ini di gunung aspal. Iso fokus ra. Engko ono iwak wae iki. OTW golek iwak. Yes. Karena ulah manusia yang oke deh. Wah, iki lurus terus. Lho, iki Iwake munggah kok tembus-tembus iki mungkin ora. Mana sisan guys. Fokus, Des. Oke, hop mandek kondisi. Sek. Sapa sing ngrekam? Yo kowe ngono kuwi pas Piye iki ya? Des kenceng kene masemu berarti patek kene tok monone ora diciak. Kae masih do munggah. Kae. Heeh. Do mikir apa mo? Oh, nggo sandalku wis serok ngene. Lah lagi mo. Oke guys, teman gue mau iki jarene wong ape coli ning kene. Aku serah nyongko nek wong ape coli ning kene. Wis tak jewi tak wanti-wanti, aja coli ning kene malah wong nekat, guys. Wonge roh kutuk jarene. Oh, iwak guys, wonge bar coli ning kene terus wonge roh iwak du melayang-layang pengen golek iwak. Anjir, roh kae. Ana kutuk melayang. Iki kutuk melayang. Inilah sahabat petualangan kita. Oke. Dia sahabat petualangan, guys. Cari ikan, guys. Mas mau ngapain, Mas? Mau guys. Nyuci apa? Nyuci sempak. Sempake siapa? Nganu lonte sana. Astagfirullahaladzim, omongane. Awas hati-hati ya. Dia bisa li di kali, guys. Pemalu dia, malu dia. Ra ngontrol diri kok. Wong kaya ngene iki kok. Mas, nolamene, Mas. Dapat ikan satu karung, guys. Wih, karungnya. Mantap. Ikan apa ini? Wih, wak apa iki? Iki lho. Sekarang megang ikan, guys. Karena kencing isi dia, jadi dapat ikan banyak. Oke. Ini dia, guys.